Rama ibu kang luhuring budi nyata musnu jiwa lan raga kang agung pangurbanane hantupi tutuh luhur rina wengi tansah angesti mrih rahayuning putra jumbuh kanggi nayo sabaya ribet rubeda linambaran kanthi sabaring gali tembel bujana ndrawena tuhu pantesi Petaraman paling ngadawuh Kang Mas ibarate jagat ana papat donya ana 5 ora ana wanita kang ayu kajaba mung sirahmu napa nggih leres atake huwat ora tandha tersanipun kakang iki ora bisa tinuku dening Raja Bono Mas Picis Anjo janji para gagi dituduhne marang wong tuane awake dhewe yen to gone dhewe bakale omah-omah iki linambaran kanthi rasa tresna asih tulus saka jroning sanubari apa siramu yo bener-bener cinta marang pun kakang yayi gak kula menika nggih laras I love you saya mencintai kamu Mas Riki apa iya bener mula kang kuwi yayi muga-muga kanthi donga pangestu wong tuwa lan ugi para punden sepuh sedaya sing wis sami nglonggarna wektu paring puja sajastuti marang aku lan sliramu muga-muga kabeh pinaringan slamet wilujeng pinurdawa yuswanipun tinebiaken saking memala yodi amin Allahumma amin monggo menika Mas Jurupoto poto Rama Ibu kula kekalih supados dipun wiwiti mangkono yayi lan uga wonten madaning sasana mulya menika pasrah panampi kepareng badhe kalaksanan sembadan yudi ing badhe ngonandika ngaturaken pasrahipun panjenengan menika sinten Kang Mas menika dados duta atur saking Rama Sibu kula Bapak Waryono Ibu Sudarsih
menika ingkang kagungan asma arum panjenenganipun Bapak Haji Sudarto. Oh mangkono Kakang. Iya Yaji. Lah sing nampa sapa Yaji? Mbok bilih boten lepat mangke panjenenganipun Bapak Suyono. Oh mangkono. Iya Kakang. Sing jajare Pak Suyono sapa? Menika Bapak Lesmana kang Bapak Kateman. Oh mangkono monggo. Nyuwun pangapunten Bapak Suyono manugi panjenenganipun Bapak Haji Sudarto piniji menyat saking madaning sasana kursi palanggan. Kakang, piye? Wong dening jajare Pak Haji Sudarto sapa Kakang? Mbok menawa engko ana ya kuwi dulur-dulurku kabeh kang mijil saka Bulurejo. Oh mangkono. Syukur sekri jumurung yen temekanten Kakang. Monggo kepareng Bapak Haji Sudarto manugi panjenenganipun Bapak Suyono dupi arsa menyat saking madaring sasana kursi palanggan lunti nampi atur pasrah panampinipun kemanten kakung pasrah panglumentah kepareng daya-daya kawiwitan. Monggo Pak Haji Sudarto. Lenggahipun dhateng pundi? Kali Pak Lesmono Pak Katman kemudian ya baik Bu. Yo Mas yo Mas mane wong prawira Nggih. Pasiono Bu. Nggih. Dene ngarep. Mas Wahyudi keng nampi pasrah Pak Suyono leres nggih. Pak Mudi. Monggo menika Pak Darto sasana Pandayawara wekdal pusemanggaten sak sekabeh matur nuwun. Napa sinten? Pak Suyono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa khallallahu ta'ala fil Qur'anil karim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna bidzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Amma ba'd.